Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seromonyo. Hae. Ya. Dadah. Pening di kok malah. Kali ini ya guys bakalan bamarnya we. Apa motong orang tuh jebul mendhuwur. Iya, kok. Iya. Oh, lah. Bros mau potong entek pokoke. Kudunya lip. Aku mau ngene rambut di koyoan. Abri harus tentara harus hitam putih. Hitam udah putih berarti gak tentara. Aku gak ada kewakilan dies tentara harus hitam goro rai ini keluar rai lo siapa nanti siapa nanti aku dulu gak roh kok apa nanti nanti bu jadi petu kerecek ini jauh kerecek kok jauh udah gue ngomong ngewah atau kok ini cepu kok mau ngejebrik wong sini sini wong ayo itu kok ini cepu kukuk sekilo apa seperapat budal ayo kita berangkat menuju neng cepu. Oke, okay, let's go. Dadah. Yes, yuk. Topinya dibalik sayang. Topine. Imang merga wedi melebat, guys. Mau nek melebat di seneni aku. Yuk, wis yo. Rambutku sok. Iki sing nyoting anu pengen kresek. Tante Hani. Kowe nek nyelok satu hari ini tante Hani. Tapi iki yo apa ya? Kayak es mangan kok. Jerokan enak. Iya, biasa. Tapi dijual lho, Mbak Bulu. Yo. Nggih, Mak. Mama. Jenenge apa nek kono Tante Hani, jere pengen kreatif. Wong wis ora. Mbak Mbak. Ayo. Allah. Beli. Nanti. Jadi emang dolanan dan monyok nyari ini kayaknya yang boleh tapi pak ini sih asai jalan nanti pak boleh nanti mah ya ini harus ikuti ini jalan ini ya jama-jama nanti wes guys iki aku yo sing anu ning arep sakare mau ning juri iki. Pantel. Tante Hani. Apa? Kok masuk? Bener tante kulit. Kok sawan iki sing iki. Piro? Golek ya. Aja wae teko. Golek ya. Iki gak yo. Iya. Oke. Baik enggak, Mbak? Oke. Nah, tapi kan ini bisa ya, Bro. Oke. Bu, satu berapa, Ibu? Berapa? Ngracake. Karo putih. Berapa? Abang ae. Abang ae. Abang ae. Kok lambem? Kok dipen, Bang? Jalukane abang. Iki pinter sak ngene iki kan. Terima kasih lho. Wah. Iya. Ati mon tipu. Ben jane nukono anu guys, tante. Engko tante yo nyo. Lah ngene-ngene wong mewah kok njaluk nok recek. Mendarat. Lucu yo Bu yo. Mendarat dikomoni mak njaluk nok recek. Halo tuku nang kok iso. Lah kan mare sing ngewah kan dulur dhewe yo. Tapi kanan. Terima kasih. Loh mas, motorku di mas. Dilesep ciri guys.
Wes, ayo kita pulang. Soale pe tuku apa? Han. Tuku cenil nganu yo, Han. Gak dodol. Gak dodol iki, Mas. Cenil ke sore ini taman. Oh, gak, ngene buke ngene lho. Wes, Mas ya. Pulang ya. Wes. Guys yo, iki beli es dawet langganan Mak Enek. Ning cepu tukune ning kene, dhisik bae es ri. Sekarang gak larene. Pak sinten, Pak? Pak Tresno, malah saya tuh Pak Tresno terus aja lagi. Satu berapa Pak satu? 2,5 Ya Allah, nganu guys, Riane masih udah muda, ya muda es sih. Mas Pak, ini lagi nemu. Ya pasti muda, kondisi muda. Terus yang nganu pokoknya kok. Muda eh cuma si TikTok pemirsa murah murah sekali pokoknya murah meriah terus ini uang mak Erin namanya ya murah ini mbah murah baik aspane mbah murah pemirsa sini jualan nih aku capek nasi begoni sama hari empat dong ya pemirsa aku gak mobil loh mak masa Dawet Legend. Iki mumpung ning pasar guys, aku ya pengen es dawet. Kesempatan. Es dawet banyak, tapi ya rasanya beda Udah selesai. Sudah selesai. Ini santannya. Dawetnya sendiri di sana. Loh. Santannya ya di. Di. Mak, 10.000, Mak. Bisa gunakan loh. Jangan kecil aja tetap. 4.10. Murah sekali guys. Enggak sesisi tok, Pak. Rp10.000 pemirsa. Monggo dilarisi sing area sini-sini berbagi. Es Dawet Legend Mbah Murah. Pak, makasih ya, Pak. Yuk kita buka. Let's go. Iya. Iya, Mas. Bar kok es-tehan? Ning kono lho. Es-tehan iki. Dik mau lagi. Engko dah salah orang. Salah orang paling. Terima kasih, Mas ya. Nggih, Mas. Terima kasih. Pada duduk. Mas iki gagah. Aku mendorok ke dhuwur. Kok kenapa yo? Wes, guys. Apa yo dijak nang anu golek kretek. Lah karo kudu ngising, guys. Eh, apa kesane cepu? Bu emonya nih cepu tuh kuyah gue Pak Sopo sini Margo bujone Bu Yuni temane Pak Soliki nek kenal dirangkul lho Soliki ngono Mas Oh gak wes iki wis gak tamrak ning pasar Bu kena apa iki dodol Pak e dhisik kan duwe terus jan yo Lha apa wes iki Ustaz dan tinggal nunggu. Ya ngene Pak, sapa dadi es sing tukang ketoprak sapa nek biyen apa. Guys, ini apa nih? Legendaris. Ini Mbah Murah. Mbah Murah. Aku mang nek ngerti Pak Eda perlu yakin mang duwe krecek. Aku yo tuku wonge pemirsa dak. Wonge. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ya aku mang aku. Toh, nek tak buka. Pak, gara nek sampean di krecek aku ngono pemirsa. Lah, wong ngene. Yo tak tukoni neh. Ya wis. Apa tak tukoni soklin jadi entek ya wis perlu ya ya ngono ya masa nek cepet ya ya mae budal ya pae budal ngarit nek cepu tuku ya iki wis dipangan awak setahun tak entek iki ya iki gak perlu kok ndang gak ana iki pas lepas ya aku ngono ora ndek uyah mang uyah ku entek sih anu uyah e gak dik garam konsumsi triodium nang kono. Nang kono lah apa-apa. Wes, iki nang nang cepu dadi rupane klo. Krecek Mbak Hani. Tante Hani krecek. Ya kon njaluk nggo wis tini. Oh, ana siro. Karo iki. Tanggaku pas tak iki. 17 iki iki. Iki 16 iki, Mas. Oh, berarti iki rada kandel. 5 10 12 14 16 kok, Mak? 16 masa. Iki gandeng. Masa 16? Yo. Iki ora gandeng. Iki lo gandeng iki merah mbek putih. Heeh, iki gandeng.
tanggaku kaos kakinya molor guys ngesakno sesuai nek sepatunya wis jebol lagi di tempat sepatunya urung wis emang saya pengen aku pengen sing sebelah kono mah. Iki buat SMP tapi halus, iki halus delok sik lemah nek cepune nek sing dikeki rasa nongkrong ngono lho. Oh, anak taune den jual kripik ya. Anu apa? Ono bener-bener apa? Mutiara kripik ya. Enak pola es e. Enak. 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 Yo. Ora timat no. Eh, iki kaya boba nyo, cuma boba bunder iki dawa. Kok anak sing ngene. Mbak Lipa kok gak minum es pilek. Ora ngombe es. Prei, prei. Tak lehno nangis. Melok sotenge wong anu kok irunge ditambal yo sama iki. Enggak pilek yo ngono. Nek bengi aku malah reso turu walah ora tambal, tambal kan tambal kaya. Bu, sampeyan ngene bu. Mau aus. Bu. Apa? Woi, enggak mau gak kelem tuku ae. Ya mau tak kokono kok ana. Enggak eh. Ya sesuk tuku ana nang. Eh, kok kok eh. Sampeyan wis duwe. Kak, aku kok mulai repot. Nek pengen tok, nanti iso. Oh, mbayani. Tak menes tempat sedelok bae. Jadi ngene kayak ngene. Malah pokoke mae anu ta ya ora nggo dhuwit ngrut ana e cukup. Saiki mae ngono, guys, ngajakin tapi. Anu ta e. Ngeri tanggal 6 paling. Tanggal anggere barizer kacang kok tanggal 6. Nek dhuwit ijek. Heeh. Ya guys ya. Lemu ae. Bobote iki pemirsa cah kok gak lemu yo guys. Terima. Aku iki lemu ki diopen pemirsa ndapke nek radiopeni lah ditonton channel-e ngono ki dikeki opo ki jenenge ngono ki padha karo ngekeki rezeki. Semangat, semangat. Terima kasih ya pemirsa mae. Semoga rezekine lancar sehat selalu panjang umur ditegakno sing dirasane dengan segala nek wis nonton channel-e anake mae. Tanpa kalian semua anak emak eh pengen apa orang kalah satu kepala ini jurang yeah. Glowing glowing ini mesti yuk busem anu mereka wedak keretong bakar tidak karungan pada orang yang mangat aku tahu ini kita mesti minta aku dah kalau terlihat tak tahu mak tapi aku karungan nomor papat saya ini so glowing tanpa kalian semua tidak akan sampai di sini saya ini jadi jemurus kita tuku gong gong glowing paking kau let's go potong rambut tapi gak disuting gak disuting gak usah ben bagus rupanya delok le. Wis nang tutupnya. Moro-moro sik wis akeh. Lah salahe mbok samponi ae, gak usah samponi. Dhek iki cepet rambutnya kaya ayarokan glis dulu. Aku tak samponi jerene nek disamponi tambah cepet. Kayak maksudnya tambah lurus. Oh lurus. Ora iso lurus rambut iki rupane tambahne kaya apa? Delok le dekulan nang ngarepe ngeta. Kayu. Wis nang tutup besok tak gruse. Nang anu? Semua tim. Guys, jadi toko semana ya ke sana kita. Acaraanku hari ini. Nukokno. Apa tante Heni Krecek. Biasane nyeluk mbak nek nyeluk tante iki lucu deh. Dibak terus nang gone wong ewah mending tuku ngene lah ya guys. Wis langsung gorenge mak. Oh ya guys, ranku hari ini jangan lupa subscribe di lonceng dan like komen dan subscribe aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan gua just keep ben aku gak bayar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai hu ya kakak.